lancaran kebo giro laras pelok patet barang hangu mandang sayekti caos pakurmatan praptaning temanten kakung. Sansaya sura lancaran kebo giro hangu mandang hangiring rawuhipun kula warga agung penganten kakung inggih warga agung bapa piwah ibu matori pramila ngaturaken sugeng rawuh dhumateng kula warga agung penganten kakung ingkang sampun andherekaken lampahipun penganten kakung ingkang sampun kapiyarsa manter tejanipun pramila samukawisipun sampun siaga pasrah panampi penganten dening panjenenganipun Bapa Joko Stejo katampi dening Bapa Joko Susilo kasembadan mugi para kadang kesedua paring pangas tuti pangayoman sigeg gending sawetawis.